iki lho. Didol gudang aktif si Andre yo. Cocok gawe segala usaha, gawe bos-bos sing kepengen usaha golek lahan sing strategis iki rek yo nang mburi iki. Ukurannya gede 14 kali 18, regane murah cuma 900. Iki lokasi ini strategis rek yo. Cowidek karo jalan raya 20 meter tok yo. Lah, 20 meter teko jalan raya. Lek masalah akses rek yo, nang kene iki iso kabeh rek yo. Mobil, truk, trailer iso masuk rek yo. Gak apa-apa, tenang ae yo. Wis aja langsung gak suwe-suwe. Lah, iki rek yo. Engko lek sampean minat, langsung hubungi owner iki rek yo sing duwe. Dijual tanpa pelantara. Iki lokasine di menganti rek yo. Cowidek karo perempatan Bringkang iku lho. Iki owner sampean hubungono dhewe yo. Nah, delon gede rek yo jenenge gudang luas. Wis ben kok kene-kene iki aturan dhewe. Nang kene iki ono kamar mandi situk karo kamar rek yo. Mbuh, kena digawe kamar utawa gawe pos apa wis ben aturan dhewe rek yo. Iki gak free rek teko aku yo, gak free iki ngawur iki nggone wonge. Terus dirosokno iku. Lah, iki kamar mandine rek yo ndek kene. Nah, kamar mandine gede kena gatus wong 30 klosete jongkok yo. Wis. Terus nang kene iki kamare rek yo. Nah, aku aturan dhewe kena gawe kamar gawe apa? Karyawan yo kena termasuk sembarang. Lah, iki sebenarnya gudang iki si aktif rek yo. Tapi ambek wonge didol yo. Wis murah pol iki rek yo, cepet-cepetan. Loh, si aktif gudange. Lah, mbok apa iki palet koyo iki. Sing ge mancing iki rek. Nah, yo wis nang kene iki cocok gawe segala usaha opo ae rek yo. Kayak ekspedisi, terus gudang biasa nyimpen-nyimpen barang rosokan utawa opo yo. Wis ngono ae rek yo, info teko aku dina iki. Biasa minat utawa pengen takon-takon atau pengen survei lokasi, langsung japri via di nomor yang ada di deskripsi rek yo. Langsung pemiliki langsung yo. Wis ngono ae. Assalamualaikum, bye.